Gak ada putu, gak ada anak. Pundi anake. Boten tumut. Maka izin ye. Dalu niki jenengan tidak jumeneng kalian Pak Bupati. Ye. Saya butuh barang kalau gandeng ini buat nama-nama. Nah, ini kali. Nah. Pun. Alhamdulillah. Mbah Sinten paling asma? Bu Ginten. Mbah Put. Ketok ETC. Mbah Ginten? Mbah Put. Kula nyuwun tulung panjenengan wakili nyambut datang dulur-dulur kula niki. Oh, kok matur mantun. Kali kula dampingi. Nggih. Terus sing enggal-enggal niki para pejabat wonten pemerintah Kabupaten Jombang. Nggih. Wonten mulai staf ahli, Pak Asisten, para kepala dinas, kepala badan, kepala bagian. Rawu male wonten Pak Camat. Pundi Pak Camat jenengan? Depise pundi? Ah, niku Pak Camat. Wonten Pak Dan Ramil, pundi Pak Dan Ramil? Pak Kapolsek iki pundi Pak Kapolsek iki? Nah, sing Banten wonten lho. Terus Pak Camat, Pak Darami, Pak Kapolsek, kalian stafipun, kalian anggota nipun, Babinsa, Babinkamtibmas. Nggih. Wonten malih Bapak Kepala Desa. Namine sinten Pak Kades niku? Ahmad Nasir. Sinten? Kalian Bu Kades, pundi Bu Kades? Ah, wonten wingking menika. Pundi sih Bu Kades? Pantun jenengan nyelu sih. Pantun. Bu Kades mriki ngoten sih. Kades mriki, Bu. Ah. Alhamdulillah. Amin, ditengahkan urip. Tunggu akan menang wonten lho. Amin. Siap menang. Alhamdulillah. Sepatune nomor pinten jene. Terus Bu Kades sing paling asma sinten? Wah. Nggih, oh Bu nggih. Oh iya. Bu Nasir ngoten mawon, nggih Bu Lurah. Bu Nasrum, ah, kakung ini namanya Pak Nasir. Nggih. Terus rawuh sedaya perangkatipun Ketua BPD, LPMD, RT RW rawuh sedaya. Malah ditambah kanca-kanca kepala desa wonten musala nika. Musala ini musala napa Pak Kades? Al-Hidayah. Baitul Hidayah. Kalau wong ngajakin proposal. Mboten. Oh, nggih pun. Proposale kula dereng kula tampi tapi kula langsung bantu mawon nggih. Alhamdulillah. Mboten usah proposal iki. Wah. Alhamdulillah. Kopiane nomor pinten niku? Alhamdulillah. Kalian ketua panitia Hari Besar Nasional Indonesia Pak Fakur Rahman, Gus Fakur. Nah, niki ini kan mboten napa niku. Proposal gak payu. Oh. Nah, ini mriki pun langsung mawon. Amit. Nggih. Kula ngaturaken kangge rehab musola. Nggih, Gus Fakur panjenengan tampi. Nggih. Panjenengan kula sehat. Amin. Aman selamat panjang umur. Nggih. Muga-muga mangke dipaduraken dados bupati. Baik. Pun. Sampun Gus Fakur, sampun. Kene jenengan kirang malih nggih kabari kula malih. Kalian
derek-derek kula sedaya niki, bapak ibu, adik-adik sing bapak ketoke ngeburah, ngebu mbuk nggih. Mbah Dinten. Nah, iku sing kakung-kakung ngetoke gandeng-gandeng kata nggih. Gandeng kata sinten? Kata sinten. Dados dulur-dulur kula niki enten dusune Njagalan nggih. Penanggalan. Oh, Penanggalan, Pak Lurah nggih mriki. Desane Dukuh Timoro niki masya sepuh ketoke gandeng-gandeng. Amargi napa ketoke tulus ikhlas nggih Mbah Dinten. Termasuk jenengan iki guyang-guyung. Eh batine ngaten bae Mbah Dinten. Aku jeneng Pak Bupati tak pacari. Oh mboten nggih. Oh mboten. Mboten maksude niku Mbah Dinten antara pimpinan kali rakyat niki kepingin celak terus cedek terus purun mboten jenengane celak sampai dirangkul niki mboten gadah perasaan napa-napa nggih jenengan gadah perasaan napa mboten perasaan napa seneng cinta napa seneng sayang napa sayang niku kali pimpinan niku wajar pimpinan niku enten Pak Camat enten Pak Kapdes enten Pak Dandamil enten Pak Kapolsek niki sayang sedoyo nggih termasuk sayang kali Pak Bupati nggih kepin jenengan nek sayang antara pimpinan kali rakyat e cupi pipine Pak Camat niki jenengan cium sih mboten napa-napa cupi nek jenengan turun nyium pipine Pak Camat angsal hadiah nggih ayo panjenengan parani sih wani sih turun mboten turun mboten ayo ayo turun mboten mboten napa-napa ya napa Pak nggih Pak Camat niki lah pimpinan jenengan nggih jenengan niki rakyate nggih rakyat kali pimpinan ini mboten napa-napa nggih ngambung pipine mboten napa-napa kula wau anak-anak kula kelambungi kelambungaken nggih supaya pinter-pinter nggih napa malih nyun sewu lek ndungane tulus ikhlas insyaallah nggih putra putri niki anak-anak dhewe kabeh niki iso pinter-pinter. Nggih. Yeah. Amin ya rabbal alamin. Napa malih dalu niki kula kali jenengan sedaya ngawontenaken silaturahim undangane Pak Ketua Panitia Pak Fatkur Rohman diketahui kalian Pak Kades. Nggih. Okay. Pak Kades kula namine sinten? Pak Rali Mas Jarur. Samuni-munine we. Nggih. Dados ngajak silaturahim kalian kula panjenengan kersan taune tahun baru Islam nggih satu Muharram niki pun selo nggih dereng nggih dereng kasih suro alhamdulillah dados awal tahun niki kula kali panjenengan diajak silaturahim kalian Pak Lurah kepingin terus nyambung seduluran okay. Purun jenengan dadi dulur kula purun saestu okay. Nah ampun dadi dulur okay. Kek menawi kula enggak ada damel okay. Jenengan ewangi-wangi nggih okay. Saestu tulus okay. Ikhlas ikhlas gak disangoni gak popo mboten napa alhamdulillah ikhlas dados tujuan kula kali panjenengan niki nomor setunggal golek ganjaran nggih jenengan mangkane jenengan kula wasil langsung mesem ngoten kula tertarik oh iku rakyatku iku nggih nggih mesem niku mesem mboten didamel tulus ikhlas nggih bahkan mesem tok niku ganjarane kathah nggih nggih alhamdulillah napa malah jenengan meseme karo Pak Bupati nggih alhamdulillah insyaallah tambah kathah nggih alhamdulillah lan jenengan wau sok mau metutuk ngoten mencep iku lho wah gak oleh ganjaran nggih alhamdulillah
makanya adik-adik anak-anak niki diajari supaya sabar. Lek ketemu tiyang santun etika napa malih salam niku selalu di sampai akan. Pun nggih. Nggih. Punan. Sangune dereng nggih. Dereng. Pun. Mbah ginten nggih. Supaya kula niki kangene terobati. Terose blurah kala wau. Suwe ora tau jamu, jamu pisang godhong telo. Napa niku artine? Napa? Ketemu kirangan. Ketemu pisang kali Pak Yon. Alhamdulillah. Suwe ora tau jamu, jamu pisang godhong telo. Suwe ora tau ketemu, ketemu pisang Pak Nyono kok tambah nelongso. Boten nggih? Nggih. Amargi kula kali dulur-dulur kula niki saestu nggih kepengin kepireng napa sing sampun diperbuat kali pemerintah daerah. Kula kali kanca-kanca sedaya kalian Pak Kades. Nggih. Alhamdulillah sakniki pun wonten kenyataan. Nggih. Nggih nggih. Lho kok lali mah gak ngambung Pak Camat sih. Pun lek ada-ada Pak Camat pimpinane Pak Bupati mawon pun. Cubi, mboten napa-napa antara pimpinan kali rakyat. Cubi. Nggih. Ayo, panjenengan sayang sih. Nggih nek tambahan malih. Cubi. Ayo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pun nggih. Nggih. Pun nangis. Nggih, mboten. Niki wujud nyatane kulo kepingin celang kali rakyat supados mangke kulo mirengaken nopo sing dijaluki rakyat soalnya nopo kados musola niki musola sak Jombang niku Mbah Kinten alhamdulillah tahun sewu tahun 2014 kulo mulai jabat niku musola niku enten se pangbunten enten 2019 sak niki pun 2389 musala. Lek mejiti rumiyin sak kabupaten enten 1111. Sak niki alhamdulillahirabbil alamin. Masjid pun enten 1707 masjid. Niki pemerintah kula selalu membantu dorong supaya masjid musala apik. Lek masjid musala niki pun apik insyaallah jamaah tambah suwi tambah kathah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus dalane dos pundi Mbak Ginten? Pun penak napa dereng? Penak saya. Bos pun alus nggih. Kaya pipine Mbak Ginten ngoten. Allah. Mboten napa-napa tuwek tasih ayu kok. Foto kali kula niku. Buyu, buyu. Ah mesem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dados dalan insyaallah taun ngajeng pun mantun. Lampu-lampu mangke sing peteng-peteng dipun paringi penerangan. Termasuk kegiatan-kegiatan sanes sing kangge nggih dulure sing mboten gadah niku sak Jombang niku kepengker omahe sing durung gadah tasik gedhek men sewu. Sing iki tasik lemah niku katae rumiyin tasik enten 102.335. Dados saat niki pun mulai dicicil dibangun melalui rumah layak huni niku alhamdulillah saat niki muka-muka pun 30% tungone nggih. Alhamdulillah. Pun kula mboten kadang-kadang nggih. Yang penting, yang penting jenengan kali kula niki mewakili dulur-dulur kula sing teng ngandhap-ngandhap niku. Mewakili pun petuk kula kangenipun terobati. Lek jenengan gak ada hajat malih, gak ada kegiatan malih pun lali ngundang kula nggih. Duka mangke adik-adik remaja, Karang Taruna, Pak Lurah sedaya mangke bek menawi wonten kegiatan yang tulung ngundang kula nggih.
Yang penting kula tulus ikhlas dados duluran iki kanggo sangu nggih. Kanggo sangu ten pundi? Alhamdulillah donya akhirate nggih. Pun sampe medhot duluran nggih. Masya Allah pas sakniki ketemu terus suwi gak ketemu nggih terus jenengan lali kali Pak Nyono pun nggih. Nah, nggih nek lali jenengan telepon kula. Nggih, kula paringi nomor telepon kula nggih. Jenengan catet. Nah, 081 satu kendi. Nah, 081 335 777 777. Nah, itu nih pengen nggih. Nah, 081 335 777 777. Pun nggih. Nek njenengan mangke bek nonton napa-napa, panjenengan SMS kula, WA kula, telepon kula nggih. Insyaallah mangke kula jawab. Soalnya kadang-kadang kula lek lunga kepengker pas ibadah niko enten sing SMS dulur sing mboten gadah ten rumah sakit disuwuni arto kangge perjalanan ten rumah sakit kangge biaya akhire piyambak mboten gadah Pak Direktur rumah sakit telepon digratisaken. Alhamdulillah dan sampai waras pun ngaten mawon nggih. Endi mau Dik? Adiae Dik. Izin nggih Pak Kades Bu Kades nggih. Mbak Kinten niki kangge panjenengan nggih pun ditinggal amplope. Nggih, ditinggal njerone mawon. Sing penting kula kali panjenengan dadi dulur nggih. Muga-muga mangke kula kali panjenengan saged pinanggi malih. Nggih. Alhamdulillah. Pun nggih, Pak Kades wonten Pak Yai binti Pak Yai. Wonten kali ini, Yai Mahfud kali, oh Yai Kusen, oh g, atau napa-napa Pak Munir, ah foto sini, g, puturin monggo pinarak nuki Pak Yai, g. Pambut. Nggih. Teh umari sangono terus sampun ngoten suka. Pun pegel, lenggu sik, lenggu sik. Ha, nah, lenggu. Ha. Nah. Pun foto kali Pak Yai niki nggih. Nggih. Ditambah rukun antara Pak Yai ini antara umaroe, ulamae, kali masyarakate sebatas gaya gayeng nggih. Nggih. Pun foto ini sinten sing foto niki? Nah. Oh, Pak, Pak nggih, Pun. Monggo. Monggo Pak Yai, mesem nih Pak Yai. Sampun nggih. Pak Ura, matur nuwun nggih. Sampai panggil maling nggih. Nggih. Pun pun lali kali kula nggih. Dadi dulur, dulur-dulur kula sedaya niki nggih. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya dipun paringi slamet donya akhirat, dipun paringi sehat, dipun paringi rezeki yang melimpah ruah berkah barokah, lan muga-muga benjang-benjang lek kapundhut nggih husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Pak Yai, pangapunten nggih Pak Yai. Niki kangge tumbas baku. Nggih. Nggih. Kula langsung pamit nggih. Pangestunipun Pak Yai. Mangke titip-titip dulur-dulur kula. Ah. Niki dereng niki ya. Coba. Mriki. Alhamdulillah. Nggih. Paling asmo sinten jenengan? Pak Sulbani. Pak Sulbani. Alhamdulillah BPD ya Allah. Matur nuwun nggih Pak Sulbani. Kula dirya niki Pak Sulbani. Kula mboten panjenengan perkara anu ndongakon kula mboten.
kalau kula tingali jenengan keto itu lu seikhlas nggih. Tapi mun ditingali niki nggih. Ditingali seduran kula. Nggih, pangapunten sedaya kula langsung pamit nggih. Mangke ku samsul abadi kali Ibu Nyai Uci. Mangke tolong disampaikan Pak Kades nggih. Salam kula nggih. Amarti ku samsul nggih dulur kula. Bu Nyai Uci nggih dulur kula. Kula pamit langsung dateng peterongan wonten kegiatan sami pengaosan lajeng mriku suwari kata-kata laris yatim yatim piatu mangke dalu-dalu saageng nggih. Nggih, pangapunten ingkang kathah kula akhiri ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.